baskom ngono kan. Kok ya. Kok endi lo sampean ki? Becek nih Mbak Paijem lo jare sunatan. Dek ini kan tak di anu parani. Lah piye tamune rame ora? Lah, yo rame to Mbak, kon ra rame piye wong ya apa mah diteri sego lho kon ra rame. Yo wingi aku diteri tapi aku ndek duit aku yo rono. Terus rono wong anak sego wis dipangan ra rono yo iseno Mbak. Dek isine opo ki bali kok ngono ki? Kosong ki lho, kosong. Lah piye kok kosong ki? Jarene iki lek kondong ini. Anu Mbak, anu asul-asule wong mateng yo sesuk nak wis mateng ya iki gek nyayur anu baskome gawane balisik kok iso ngono. Lah yo model opo jali? Lho apa kancane ngono ya? Gek mangane karo apa ning ngono? Astagfirullahaladzim. Yo mending rasa undang-undang ning ngono. Iya, tak ngono iki tak yo iso. Nek ono aku tak sesuk wae lah kedene aku golek duit. Iya model sesuk wae mateng dhisik, sesuk aku bali ora koyo sampean kosong ngono kuwi yo. Ya wis ya. Ya wis aku tak terus.